Mari golek gawean lagi bola. Iki aku prekan meneh, guys. Iki aku mau kan critane iki wingi iki lho, aku ki anggere anu nggur cekot ngono anu diseneni bojoku, "Duitmu mbok entek-entekke nggo cekot." Tapi kan bermanfaat ngono lho, guys. Ora cekot tak nggo awakku dhewe, ora tuku gombal. Aku ki lho tidak mementingkan gombal, tidak mementingkan kebutuhanku sendiri, sing penting untuk kebutuhan dan keestetikan rumah. Loh, malah tekan estetik lho, piye jal. Lah iki ki lho guys, iki wis teko anune rak. Lah wingi kan aku wis gawe rak buku kae to, guys. Lah iki ki aku iki golek sing susun 2, sing kaya ndek wingi kae, tapi nek susun 2 iki sing kaya wingi rak buku itu tidak ada, ngono lho. Dan rak buku itu kan memang seukuran buku karena judule wae rak buku. Lah iki ki aku golek sing susun 2, karepku ki arep tak dokokke nggon meja ngisor ruang kerjane bojoku. Walah duwe ruang kerja barang ya. Ngono lho, guys. Lah makane wis tak ukar-ukur akhirnya ketemulah yang susun 2 dan ini bukan rak buku tapi rak multifungsi karena manfaatnya akeh banget. Nggo nyimpen panganan yo kena, guys, nggo nyimpen panganan tapi yo ora nek tutupe, ngono lho. Terus akhirnya iki mau kan tak buka, wis tak unboxing tapi kok anu ya, apa jenenge kuwi, ora enek buku panduane. Lah ya wis kira-kira ngono wae ya, guys, nggo rong rong lapis rek ya, ngono nggo rong kotak ngono lho. Wis anggere enek bolongane, ada sekrup ngono ki rak wis bener, genah benere ngono lho, guys. Sidane ya wis dengan insting, feeling, dan intuisi yang sangat kuat akhirnya aku mulai rakit-merakit. Dengan pedenya tak goleki jane iki wis tak goleki penar-pener tak ingar-ingar iki sing arep sing ndi, sing mburi sing endi, sing dhuwur endi, sing ngisor endi. Wes tak deloki dengan penuh percaya diri, baut, kok baut, apa kuwi jenenge, obeng kuwi apa, Guys? Ya obeng ya, Guys, ya. Pokoke ngono kuwi, wis tak cepake, wis utek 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 utek, baute wis tak cemplungke kabeh nang nggone ngono ya, Guys, ya. Lah kok lah dalah jebulane iki jek salah, kok ngertine salah kleru. Oh ternyata ada bagian yang halus sama bagian yang kasar, ngono lho, guys. Aku ki lagi wis tak pasang ki mau setok selapis. Lah kok, "Loh, kok beda?" Ngono. Terus tak deloki siji-siji ngono. Ternyata ki ya memang anu, guys, memang nek sadurunge masang kuwi kudu didelok secara detail bagian-bagiane ngono. Aja kaya aku iki mau wis tak pasang entuk sak sap iki lho, dadak mbongkar meneh. Lah untunge wae mung kaya ngene. Coba nek kaya rak buku ndek wingi kae, wah, tangisan kowe nek nggur bongkar masang apa meneh rak piring kaya sing ndek mben kae meneh. Aku yo tukune online, nek ngantek kleru ngono ki lho, guys, wis kasep kepasang. Kan wegah bongkar ngono lho, guys. Lah nek nek apa, nek iki kan nggur koyo ngene, anggap wae simpel ngono. Iki tuku offline ki jane ya enek, guys. Wah, akeh, tapi regane lho kacek i. Lho, tenan regane iki kacek lumayan kan nek tuku bakso, mie ayam ini yo kenek kacek iki. Makane aku tuku online dengan catatan konsekuensine aku yo ngrakit dhewe. Ya ora apa-apa wong jenenge kenapa kok, apa ngerakit itu membikin orang itu semakin sabar, semakin wonge apa lebih teliti, ya karena ngene iki detail-detail ngene iki perlu diperhatikan ngono lho, guys, ya. Ngono. Lah terusan apa iki wis sing ngisor mas tak rakit kan. Lah iki ganti sing dhuwur genti ngono lho. Intine iki nggo apa sih? Wong nglebokke baut ngono tok ning kudu pas karo bolongan ngono lho, guys, ya. Nek ora pas ya jeblas iki mau ya karep aku mau ki ya kleru. Dadi masang baut barang ki tidak asal blusuk ngono ki ya ora. Nek miring kuwi ya njeblos, ora bener dalane, ngono lho, guys, yo. Lah iki ki moke ya nek sing jeblos siji. Lah iki lho nek didodol ning nggone offline nang toko ngono ki lho wis mengurangi harga, nek ngantek jeblos. Karena aku pernah tuku ngene iki, sing jeblos ngono ki ya dipotong, ngono ki regane misalnya regane 120 dadi 100 dipotong ngono ki lho. Iki jenenge aku belajar ya ora apa-apa, njeblos leh masang-masang aku dhewe ya ora tak seneni. Awakku dhewe ora tak seneni. Ning dari situlah aku dapat pelajaran, oh bahwa masang baut ki ora tok miring, kudu saka dhuwur ngono lho, guys. Dadi sejajar lurus ngono lho, tegak lurus ngono lho, guys, gak tok miring ngono lho. Lah iki aku ora duwe nganu, marai ora duwe apa kae jenenge ngono kae sing kaya obeng sing langsung nggih mblusukke ngono kae apa jenenge ngono kuwi. Kaya dubur pokoke nggo masang ngono ki wong listrik-listrik ngono kae duwe, aku ora duwe. Nah iki cita-citaku selanjutnya ki apa, guys?
Kowe ngerti rak cita-citaku, impianku selanjutnya untuk hal-hal ning nggon omah iki? Aku pengen tuku bor otomatis sing ora nganggo kabel ngono kuwi, guys. Kuwi pengen tuku bor tenan aku. Pengen tuku bor tembok. Kuwi, cita-citamu ki apa impianmu? Impianmu apa? Nek impianmu tuku sepatu rego jutaan, apa tuku tas rego jutaan, apa tuku tas sing apa merek-merek, ora. Nek aku iki cita-cita dan impianku iki pengen tuku bor karo anu, guys, bor sing ora nganggo kabel kuwi mau to, karoan tangga steger tapi sing nglipet iso dilipet cilik. Ngirit nggon. Lah kuwi lho. Wis aku nggur pengene kuwi, guys, tenan. Ora pengen aku tas larang, ora pengen aku sepatu larang, gombal larang, ora pengen, gak. Nggur penginku kuwi, ngono lho. Kowe nek pengen ngerti saiki tak bongkar ya. Tak bongkar iki. Aku kan wingi yo afirmasi nulis dream book iki salah satunya kuwi, guys. Impianku di tahun 2026 ki salah satunya impian sederhana ki opo, ya kuwi mau, kowe nek pengen ngerti, tak critani saiki wis tak bongkar ke. Lah iki terus nganu, guys, mburi ki nek penutupe triplek ngono, guys, triplek cilik ngono, tapi ya dilapisi dadi ya tetep alus, tetep estetik ngono, garek dipasangi paku, idep. Paku sing cilik iki paku idep. Nek dhuwure paku idep dhuwure paku idep apa, guys? Paku lis. Nah, itu belajar dari anggota tubuh iki lho. Idep kan cilik dhewe, lah nek alis luwih gede kan. Nah, berarti paku idep karo paku alis kuwi gedhe endi? Gedhe paku alis, cilik paku idep, ngono ki lho filosofine, ngono kuwi. Ngerti ya? Dadi para-para tukang ngono iki kudu ngerti, aku bareng ini kudu ngerti. Paku reng, paku usuk, paku idep, paku lis ngono kuwi kudu ngerti. Butuhe paku reng mbok jikoke paku usuk, ya kegeden ngono lho, guys. Lah iki tak paku-paku sik, sampai sejumlah paku sing dikeki iki mau tak pakokke kabeh ben kuat ngono lho. Lah wis dadi to? Wis cantik kan?